lanjutaken wonten ing pagunjaran. Kuwi pancen duracara pawekaku supaya Saridin bisa nampa pidana. Nggih, jan Saridin salah mateni lan brancung. Dadi Saridin ben iso dikunjara. Bener. Nuwun sewu. Saridin iki teng omah. Alah. Lembok. Iki aja ngawur. Iki aja ngawur iki. Ndara saestu Ndara Patih. Kula niku boten nyilih mripate liyan. Kula niku ngerti dhewe nek Saridin iku teng omah. Sampeyan iki aja gawe-gawe. Nggonku njaga Saridin lan prajurit-prajurit ana ing paukuman. nggih. Iki tak rewangi basan ora turu. Lah, kok malah arep mirang-mirang kelawan aku. Boleh perkara. Nggih. iki lawange saka wesi. Nah, gembuke wae gedene semono. Nggih. Sengara kok Saridin kuwi bisa ngengake lawange pagunjaran. Nggih. Aja ngawur lho. Nuwun sewu. Lek sedaya niku mboten percaya kalih kula. Saya Ndara Patih. Kok mboten percaya kalih kula totoan pripun? totoane apa? Lek Saridin teng jero pagunjaran mriku. Nggih. Lek bener-bener Saridin niku teng omah pripun? Ngene. Pripun? Nek Saridin Nggih. kok ora ana ning jroning pagunjaran. Nggih. Ayo to. Nggih. Iki Saridin ning omah. Nggih. Totoane. Totoane mengko aku digebuki prajurit-prajurit. Cocok niku mathok niku. Ibu kok sok balen. Nggih. Nek Saridin ana sakjroning pagunjaran. Lah. Kowe digebuki prajurit. Prajurit kuwi bau. Cocok masuk setuju. Deal. Oke, baik. Sing. Lek Saridin ning omah kula gemil. Nah. Neng lek Saridin teng jero pagunjaran kula sampean Takon Ah. Oke. Oke. Kebo sapi sing dikukuki kelokane. Nggih. Manungsa sing dugemi ucape. Prajurit, Dawuh. coba taliten sajroning pagunjaran. Saridin ana apa ora? Wit Modar. Modar. Wong itu wangler ning omah. Kula teng mriki. Piye? Yen ngono atur mugara. Lho, kok sampean Pak Lurah? Sampean Enten napa niki tok kok Iki mau rame-rame lak teng ngene to, omah? Mas. Nggih. Antarane Patih Kendilsi lan Petinggi Miyana iki padha totoan. Sing digo totoan iki malah kowe. Yen to kowe ana pagunjaran, Petinggi Miyana kuwi bakal dikepruki prajurit. Ning tiba kok sok balen kaya ngono jalaran, Petinggi Miyana matur yen to kowe iki mulih lan bobol saka pagunjaran. Iki saka ature Petinggi Miyana kae. Apa bener kowe Iya ngono? ora? Nggih, pancen kula Oh, langsung teng pripun? Sampean gebuki nggih. Musik. Dadi kowe mulih tenan. Kula wangsul, kula pas mlebu omah niku metu lawang guri. Kula ajeng mlebu malah Pak Lurah pun teng omah kula. Petinggi Miyana kae ngomahmu. Nggih. Cara apa karepe? Glenek bojo kula. Bojo kula ajeng disenengi dipameri dhuwit napa. Sesek. Sing kok nggo pamer kelawan bojone Saridin duit saka apa? Duit apa? Ya ora pajak. Duit pajak. Duit pajak ambek Duit pajak iki arep kok nggo muja kelawan kesenenganmu. Wis salah kowe. Kowe kliru. Nganti mbok ambali tumindakmu kowe bang nampa pidana kagedhe. nggih. Sareng konangan kalih kula, Pak Lurah terus mlayu ngibrit niku. Wah. Pancen leres kula wangsul teng omah Kanjenge. Din, Dawuh, yen ngono kowe salah. lho kok Kowe saged kleru.
Jalaran kowe iki mbobol shopping Pakunjaran. Ngerti ya? Tenane kowe tak gaweke omah gedhong magrong-magrong. Sing tembuke kandele sak depo, lawange saka wesi. Iki tenane kowe tak hukum. Lho kowe kok malah metu saka paukuman. Kula niku ngugemi dawuh sampeyan. Dawuhku kepiye? Nalika kula didamelke omah apik manggon teng omah gedhong, kula rak nate matur. Ya, Menawi kula kangen kalian bojo lan anak kula, napa kula nggih angsal wangsul panjenengan paring dawuh entuk din waton bisa. Lah wong kula saged kok. Kula nggih wangsul. Dadi ngendikaku nalika semono kok ugemi. Nggih. Ora ketango aku mbiyen nate ngendika kaya ngono. Nek tak anggap kowe salah. Nganggo pawatan apa wae kowe tetep salah. Mongko jeneng wong salah kuwi kudu nampa pidana. Den, ora mung cukup mapan Pakunjaran paukumanmu. Reh, dene ki wani lawan dipati-pati. Saya-saya kowe pamer lawan dipati-pati yen to kowe duwe kabisan kowe dikepinteran. Mulai kene Sariden bakal tak patrapi pidana gantung. Aja seneng. Dupek Sariden tak gantung jemper denik bojone Sariden. Mboten setuju nek Sariden hukum. Mboten napa-napa. Wong digantung mboten bendina mawon kok. Kula namung sendika dawuh Kanjeng. Ngono? Jeng napa nek gantung kula? Ora sah gantalan dina mengko esuk kowe batak gantung ning alun-alun. Monggo mungkin Prajurit, kowe tak kepalingake duweni panyuwun kang pungkasan. Yur apa panyuwunmu kang pungkasan? namung kula badhe matur Kanjeng. Kula diparingi pidana gantung. Lah sing narik tali tiyang pinten niki. Lho. Prajurit semono iki Kok niki? wis cukup kae. Lho. Nuwun sewu nggih. Menawi mengken kula digantung, tali ditarik tiang sementen, kok tiang-tiang niki do mboten kiyat narik tali, napa kula pikantuk ngrencangi narik tali kan? Entuk den waton bisa. Sendika entuk waton bisa. Waton bisa. Monggo dan Ayo. Sama-sama. Prajurit Dawuh. Pateng Dilusi lan kowe Lurah Miyono. Hitungan kaping 3 Sariden kudu wis tumekaning pati. Ngoten nggih. Siji, loro, telu. Sing kudune digantung kira kowe to, Din. Ning yogene kok kowe malah melu ngewangi narik karepmu piye? Tenanan Mas. Nek sampean aja nganti kliru kaya dene Kang sepisanan gantung kelawan Rimiyono. Siji, loro, telu.
pamer gendong ngono pengarepane Bupati Pangonon. Wis salah gede tumrap Pak. Wis salah gede tumrap Pranata Kabupaten Pan. Kamu kuwi. Mula saiki dina kowe kudu dicekel, dilebokke Paku Jaran, mengko dipateni sisane. Sing tak perintah dicekel iki Saridin. Nggih. Engko diparingi hukuman bronjong. Lho malah lurah Miyono sing mbok kepruki. Mboten mumpun kula cepet kalau kawon iki Saridin ya. Ya. Cetha Saridin iki ora menungso sak baene. Mula saiki ngene, pripun? Tumekane Paku Jaran. Luar ana Gajah Manggala. Kadene wis tak pedhawu. Diranti sawetara Gajah Manggala. Paku sing Gajah Manggala. Kula kanjenge Kowe nampa pituno mergo saka kalukan. Mula kene aku minangka Dipati-pati bakal paring pangapura lan bisa nguwali sliramu saka dalem Paku Jaran. malah matur sewu sembah nuwun. Seneng bisa nanging Nggih. aku nduwe pijaluk. Napa niku? Yen kowe bisa mateni menungso sing aran Saridin. Luar pakunjaran kula menawi kula saged mejahi kang aran Saridin. Bener. Boten gantalan dinten tosi. Kalau tidak Ora kaya wong lumrah. Aku tak tekon karo kowe. Jenengmu sapa? Kowe ngerti wong kang aran Saridin apa ora? Sampean goleki tiyang sing jenenge Iya. Lah sampean sing Lho, jagale menungso Gajah Manggala. Lah nek ketemu Saridin ajeng sampean napakno. Kuwi iki jalukane kanjenge aku luar saka pakunjaran aku iso mateni Saridin. Ngoten. Iya. Saridin iku kula. Baik. Saestu. Tenan apa ora? Nggih. Saridin. Awakmu yo krempeng ngene kok. Nggih ngeten iki. Jare ngedap-ngedapi wong sak Kabupaten Pati kok. Alah, Go. Ora iso nyekel kowe. Den, Yun. ini timbang kowe tak piloro, nyawamu tak jaluk. Kanggo aku iso luar saka pakunjaran lho, Den. Ngoten. Yo, Nek sampean arep mateni kalih kula, sing go mateni napa? lho iki piye mateni apa? Aku iki nggo pedang, Den. Niku. Adat sabene aku mateni wong ya iki gamanku. Wah, nek sampean nyembelih kula nganggo gaman, sampean yo kurang kondang. Lho lah kok iso? Kondanging pati brandal Gajah Manggala niku diwedeni wong. Lho trimo mateni Saridin kok nganggo gaman, sampean diguyu wong. Ngeten. Piye? Nek sampean butuh mateni Saridin, Saridin iso mati tanpa nganggo gaman. Tenan ta ora? Yo. Sampean jenenge saya kok. Saya kondang. Oh, ngadepi kowe ora usah nganggo gaman. Alah ngadepi tiyang kados Nek aku ora ngerti carane aku dudokke. sampean tak warai. Yo. Carane mateni Saridin
ning mboten usah ngangge gaman. Yo kok Iki nek pun iso nggo mateni kula. kowe kok apik, Dik. Nggih. Lho ane tak pateni kok aku malah bodohno carane. Dik. Yo, aku marahi. Iki. Yo, kene. Tidak wit paru mriki lho. Kene, yo. Carane iki. Tangane dikliko ngeten. Ya. Terus gegere didengkek. Wonge medeni wong ning gampang diapusi. Dudu apa kok akalku akeh. Diapusi elek-elekan kok angge anu tae. Gegere tak dengkek. Tak sampirno warung mau ini dijekok doyong. Ya, petilasan sepisanan katelao desa dengkek. Kanggo pengeling-eling anak putu besok lan kanggo titen-titenan. Sing jenenge wit waru najan cilik jejet nanging saya gede waru tetep doyong kanggo pupeling anak putu ing opan kanggo mati kawan gajah manggolo wowo dadi desa utawa kutha katlao gajah mati matur nuwun lantaran iket pulung paringaning guru sejati Syekh Maloyo aku lolos saka Bepati mung emane aku dadi buron saya adoh aku ninggalake pati aku pisah karo bojo lan anakku rumangsa peteng jagating Saridin upama pancen alas iki alas sing gawat papan condok ing demit patiku tak pasrahke ning papan kene belum iku kok ana kuburan ning tengah alas mongko ijen ora ana liyane iki kuburan apa iki nek pancen kuburan iki panggonane demit yo aku pasrah pati uripku ning duwe kepundhung kuburan iki aku panjeten nyawane Saridin Sadangan utara putih rambut luwe parang dene kowe buah aku Saridin kaya-kaya wis dadi karo aku kowe iki sapa kowe aku ngaran Dewi Samaran Dewi Samaran aku ibumu Saridin Dewi Samaran Kanjeng Ibu Dewi Samaran ora bisa Saridin ibu saiki wis surep ning Alamantara wis beda alam karo kuwe Saridin ibu ngerti yen to iki dina lagi wae peteng nalarmu mergo kuwe dadi bol ora kadipaten Pati siji dalan supaya kowe bisa ketemu anak bojomu tumuju ana ing Parak Kulon Kadipaten Kudus cukup semene Saridin Ibu upama aku ngipi wong aku ora turu ning kok rasane nyoto
nyawaku. Ben aku selamat saka panguyaing Punggawa Kabupaten Pati. Aku kudu mlaku ngulon tumuju ana ing Kudus. Ya, aku tanggap gawe Kanjeng Ibu Sarini. Boke momok aku jaluk dongamu.